lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Ya lo kopi, rasa kopi lo. Ya gedang, ini kok mama pernah gedang ini. Tubanya arah. Ayo mas. Iki mas. Kurang penapke dadi kowe. Foto, arek to. Pol. Cek. Tumon aku. Tanggapan ya koyo ngene ya di mek sego 10-an ya jan dijembur karo. Nek kono kelenan sego ora mari kok mulih malah medeni wong. Nek kesuk paling dalem sapa sing Aku mau nduk pakani apa jane. Yo pakane gedang. Rumah lho, roti pakane semangan. Nggih, Bu, pakane gedang. Dan aku mau yo mangan lho. Aku rak mangan mau. Urung. Ya wis. Iki agere nyuwun pangapunten. Iki kula gadahi ngon-ngon Bu saestu. Ngon dulmu. Ngon-ngon kula ganteng. Ganteng om. Halo.
Lah iya Bu. Tapi gue lo muni kok. Ayo. apa? Jane. Arep nyapa? Ora ngerti. Lu salaman terus cek nunggu jane. Nyapa? Ya apa menawa 20.000. Oh. Seru. Oh, atraksi si paling sawera. Tuh kae. Kan halah. Padahal ada atraksi sih. Kumaha?
Alah, Jan. Aduh gantengnya. Ya, Jan. Lagi iki aku. Apa? Delem wong ayu ganteng. Ora padat rupaku kayak ngene kok. Iya. Jan, makasih ya Bunda. Nek delem yo kesek nyala kan. Alhamdulillah ya Allah. Kalau piro? Ora gelo aku ado-ado saka Ponorogo rene. Omahku ado ki mangke yo. Iki mau yo rezeki anak soleh. Bisa aku tuku bensin rek Ponorogo. Ya iya. Dewe ngene iki saiki tahu kok tekan Purwodadi ngono lho. Sak paket. Pajake rada kei. Kowe jawe iki. Ini sih. Nyapa? Nyapa? Kowe jare ganungan pinter. Kowe lek iso njupuk iki wis paan aku kelas. Oke? Ayo. Maju 1 langkah, mundur 1 langkah. Dijupuk, Gus. Iya wis. Maju 1 langkah, mundur 1 langkah, dijupuk, Gus. Iso apa ora? Ora iso. Geter lho iki 50.000 lho iki. Iki dibaleni wis 2 langkah. Lah jam. Maju 2 langkah, 1, 2, mundur 1 langkah. Mundure sing tenanan koyo mau. Lah mau ki maju sing tenanan kok sogah ra adil. Tenan. Maju 2 langkah. 1 lagi. Mundur 1 langkah. Dijupuk, Gus. Iso apa ora? Jal. Bayaranmu tak melo nek iki kena. Duh, ora rek. Iki tak. Maju 1 langkah. Mundur 1 langkah. Lah kuwi iki Balenono wis balen. balik iku balik kanan lho. Aku ya iso lho. Maju 1 langkah. Ya wis ngene wae. Mundur 1 langkah. 1 langkah. Oleh tambah 50.000. Jano. Kancane yo. Kanu PBB. PBB. Dinas penyuluhan. Tuman PBB ngono. Apa iki? Yo rada. Layak iso jupukan. Kelas ya. Kok jangkira sih?